Iki bro rombongan anu bro. Manuk anu procok iki. Wah tenan e. Sawit no piro eno 8 no 7. Mabure. Hur. Wah sayangi blur bro. Kita kon he. Rame tenan bro. Bro. Hai. Semenjak wit kopi ya. Nek suruh-suring ini paling sok ono bro, sok akeh bro. Kadang sok apa ya manuk sing orang ini apa seri gunting apa lho. Rame tenan. Mantap. Kenceng ora lunga-lunga iki ora bur. Ora wedi yo. Halo. Iki lho. Ini. Kameranya ra fokus bro. Aku gak sampai pikir dan sapa-sapa sing mangan iki sedang yo janjinan ki ono gunung dan sambil kene Ciro lu papat oke terus dia enggak manuk pentas oh gitu dong mencok ya rame tenan biyen kae ketiga kae ya resak men aku wedi nambah nek biyen kayak jaman Mbak Supiah berang kae no padane anggar uang gitu burung pada lalu lalang bro maklum si omahe si saya alas di akeh-akeh burung do mabur udah golek pakan nek esuk gasi ngono bro esuk gasri apa sore-sore ngono kae manuk burung-burung do liaran golek pakan oke ono ki kawin bro kawin bro burunge bro oh oke kawin bro kawin iki oh kawin to ke saru yo kawin nih bro wah saru bro jangan ditiru ya bro nak sing urung duwe nganu status bersuami apa beristri railok ada di maksiat
maksiat itu dosa. Oh, biasanya sok ono manuk dadapan barang bro, ini kok dengerin tak ketok. Sing sok jarang weruh ki manuk apa kuwi? Manuk perenjak iki kayaknya jarang weruh aku. Mbah wis mergole kerep dipelet wong iya dadi musnah. Entek manuke. Oh, cantik sekali bro. Rada lunga. Kemuk suara wong atoke ora lunga. Oh, jane sini ngono, bro. Kae ini wit kan. Wit. Apa ini? Ini wit kopi. Kusahe, bro. Manuke. Oh, seringi. Tahan manuke. Kawak-kawak bro manuke, bro. Ora mabur. Saya golek kon kayak bro namono. Kayaknya mau ora bajing bareng bro. Udah pindah haluan bro. Mabur endi ya? Kae ning wit nganu. Kowe apa? Ning apa? Wit nangka. Ini enggak golek ular. Oh. Cantiknya ya.